Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Ya ora terima buntu ta, Mas. Lah piye? Wes latos kok cor-coran iki. Iya kangelan lho iki. Mulane ngreneng wong ape ngrabi aku mikir, Kok iso ngono? sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho. Anja. Ayo di mak. Sampane apa rondo to, Mbak? Rondo dengkulmu wir. Gue rasa ngegas ngono lho, ditekoni ngono lah nyente. Tapi ora tau rondo. Lah nyapur anjang rabi, selak kasep lho, Mbak. Kok nek wis kadung tuwek no alok. Mencintai bojone wong ki sidone piye? Sido lanjut apa sido kukut? Sido kukut kuwi. Mencintai tok tapi ra iso duweni. Ora yo ngenes. Rondo lho pirang-pirang nyapo mencintai bojone wong. Ayo di mak. Mangan telo lawe bekecot. Ojo gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cotot apane mlebu ae ora krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu apa? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpul. Ayo di mak. Mbak, sampane wayu tapi bojone tuwek men to, Mbak. Tuweknya apa aku demen kok. Apa yo sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa disengko saithik nu paling apa ora ya menggeh-menggeh kuwi. Ayo di mak. Tak kandhani. Diomongi apa neh? Rabi rondo poen. Sing diomong penake nggo ndi? Ya percaya ora? Ya ora percaya wong urung tau nglakoni. Ora gagak marahi masak, wis pinter masak. Cuma masake ora rondo tok to sing iso. Ora gagak marahi ngadepi mertua sing model jaran, model singa, model ula, model barong. Wis ngerti kabeh. Ngono. Lah nek masalah Malah jago Mas. Piye? Pilih perawan apa pilih rondo? ya pilih rondo no. Rondo kan selalu terdepan. Anja. Ayo di mak. Kanggo mas-mas ganteng sing rawat direng. Ya ora wedi ta ra wis ireng kok. Aku padamu. Alah gombalemu ki yo. I love you sak kresek pokoke. Kerasa kejebol cintane mecer-mecer. Ora dancuk. Sayangku. Nyapa to iki bengak-bengok. Hawane lak panas ngene iki penake nyapa ya. Iclik no ben tambah uwok. Aduh. Ngapunten, Mbak. Mie sampean warnane apa? Mikku warnane ireng ngedop. Biyuh burek no iki. Lah kok iso ireng kena apa, Mbak? Umur 17 tahun biyen dadi infeksi Mas. Mengene yo ping bunder apik cemekel kenceng ngono. Berhubung kena infeksi dadi ireng ngedop saiki. Lah iki nek petengan yo ora ketok lho nek enek mie. Gelem ta? Hah? Moh blokeken aku. Penting ta mikku ki warna apa? Yo penting nggo nambah selera. Engko bar ki ape tak cat kaya kuda poni tak kei rambut keliling ngono. Muda apik no, kaya ndase lele enek suwute. Gelem wae. Moh nek pink aku yo gelem.